Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sih, Tru? Yo. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gecah siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kian ngomong, Tru. Bekti kula, Den, ya. Slamet to, Tru, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe, Tru, nyok tampan ono til. Ya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokeki dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan le mrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel le mrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sumangane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong. Waduh, weteng kula banget Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora.